asal malih nggih nyuwun ngapunten ingkang agung. Niki biarpun jelas tiang estri niku sing sae sing iman dateng Allah senajan salate nggih sekedar kepireng adan, nggih sekedar kehidupan rumah tangga saged didadosaken Allah wadatul wujudipun ten putra-putrine. Lah niki nggih. Niki saged mongkoh menika Allah ingkang semrap dadose wadatul wujudipun panjenengan kiyambak wong tuwai panjenengan kiyambak. Niki pribadi nggih. Lah niki wau tiang sepa sing cukup ngelampahi nggih sing umum. Lah terus niku wau tanglet. Apa saged Mas Irul? Wong tua wedok sing menjalani arah perilaku perdukunan saged didadosaken wadatul wujud. Mboten saged. Mboten saged lek gadah tiang sepah estri perdukunan mboten saged. Misalkan niku saged ngimpeni yugani saged ngimpeni yugane dugi. Nah niku sanes wadatul wujud. Niku sifat angkara perdukunan niku wau metuki yugane. Lah niku napa? Nggih mboten ngertos. Enten napa niku sampe kados ngoten. Moga Allah maringi ilmu ten donya niki kebatilan kali kebenarane hake Allah bedane sehelai rambut. Lek tiang estri tiang sepak estri niki wau mboten ngerti napa-napa saged didadosaken wadatul wujud pribadipun yugane niki wau. Krana tiyang sepahe niki wau cukup ndalani syariat. Salate nggih mung kepireng adan menika. Lah niku nggih. Tapi lek sing saged metuki terus ngoten menika nggih sing perdukunan niku wau. Nggih enten kepentingan pribadi. Merga napa? Saged ndedhek turunane. Nurono ilmu perdukunane sehingga seakan-akan orang lain mengatakan ngakoni wong tuwane niki wau wali. Wis mboten ado-ado kula bongkari mawon kedhik nggih. Ilmu sesungguhnya yang diberikan oleh Allah niku melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih tertanam di dalam diri. Bersolawatlah di dalam diri. Berzikirlah di dalam berdiri, bertasbihlah di dalam diri. Apapun yang di dalam Al-Qur'an menika tanamkan di dalam diri. Maka dari itu ilmunya ada. Al-Quran berjalan sesungguhnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika Al-Quran berjalan napa panjenengan boten saged Kanjeng Nabi niku contoh ingkang utama pun jelas lek barang contoh nika ibaratnya nggih ingkang sae napa malih kehendak Allah. Lah niku nggih napa malih kehendak Allah. Moko menika nggih ngoten. Ten ilmu ingkang nggih umum mawon nggih mokoh enten tanduran tanam-tanaman wis wiritan iki anti santet wis karangane sampean pendemen iki lek ana maling engko cek gak iso metu muter-muter neng kono. Lah moko meniki tipu dayae. Sesungguhnya yang di dalam diri inilah yang melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bisa diterima oleh Allah. Lah lek sing niku wae mboten kon njaluk ngono ten Allah diparingi tapi kon besok bertanggung jawab.
Napa sing garai enten karangan niku wau enten maling muter-muter. Gak iso metu nyolong di kono. Wis kula gampang mawon nggih. Kula dadi dukun sakniki. Kula dadi dukun. Kula paringi ilmu nggih. Sing pendeman ngoten niku kulhu Sungsang. Kulhu sungsang. Dalane pun mendhet, saranane pun mendhet janur, diposoi. Dijaluk nang Allah ambek diunekno. Ya apa? Ya polis. Lali. Anu ini. Kulhu sungsang. Bismillah. Hah? Ya niku nggih kulhu sungsang. Ketok segoro ketok segoro ketok gunung. Kulhu sungsang. Bismillah. Lalipun kula niku winginane eling. Lah niku saranae janur. Ditirakati diucap mantrae. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu sungsang. Kulhu geni, kulhu sungsang. Sungsang. Wis lali mboten asal mungkin Guys, ojo cale ditono. Saged wingi kali Mas Mat wonten kali Mas Diman kali Mas Anu saged sakniki mboten. Ora sing karep paling. Mboten enten diajar niki mboten enten diajaraken mboten angsal. Niku janure dipetek kalian diwaca. Berapa hari ditirakati setelah niku jam 12 malam atau jam berapa asal malam niku ditandur ten mriku. Ah niku. Mongko niku mangkih lek enten maling mlebet mriku niku mboten saged medal. Katon segara, katon gunung. Dadi mboten saged medal mulangi ten mriku. Mulangi ten mriku. Nggih niku wau, sesungguhnya nggih diparingi ten donya. Diparingi, tapi besok ten akhirat ditanglet-aken dateng Allah. Nggih, atas panjenengan kul husuk waliyuwa wali kada kesamin Allah taala pagerjati sombawu sambut ketali kaya ngono. Pelataran katon gunung, pelataran katon segara, pelekak perkeker la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngoten nggih. Kul ya kelis. Aiso. Aiso metu. Aiso metu. Lek masalah apa jenenge ngono iku gak oleh dibanter. Lah niku nggih. Mboten nangsal diajaraken terus tapi ten mriki kula tanggung jawab donya lan akhirat kula sampaiaken ilmu niki. Mergo ilmu niki mboten tutuk akhirat, ilmu niki mun enten donya tok. Mokoh wong kejadian ngoten ngaji nang Mas Irul ngono, ana wong nyelong seng. Ana wong nyolong grafalum, muter-muter mboten lek kula mboten kula damel. Kersane mangke Allah piyambak ingkang hukum. Moko kula nggih besok ten akhirat eco-eco mawon mboten ditedi pertanggungjawaban, tapi kula lek sing damel niku wau moko diparingi kula enten pertanggungjawaban. Ten akhirat ten donya mawon nggih niku wau. Senajan diakoni hebat, diakoni napa tapi niku mboten diizini datang Allah. Sing diizini datang Allah niku wau pendeman yang di dalam diri. Sholawat niki insya Allah mangke di alam kubur niku lek pun pejah yang ditanamkan di dalam diri. Malaikat mboten wantun tanglet terang-terangan mawon wis. Mokoh makam-makam para waliyuwa niku wau ten Romo Yai Hamid niku enten sinar ijo. Mbah Kramat Tandu ten dalane Kaligung niku enten sinar biru. Dadose tingkat keimanan para wali-wali enten makom-makom niku enten sinar sing beda-beda niku nggih tingkat keimanane. Moga lek enten salah setunggale makom nggih sampai enten lengkap wernae ten mriku walam musawat. Tingkat keimanane kula mboten ngerti niku. Lek sampai enten bersinar kados pelangi moga menika panjenengan senajan enten griyane panjenengan sampean bersolawat ning Allah masih ten Mekah mriku lek enten cahaya ngoten sampean dituduhaken. Masih ten pundi mawon lek enten makam-makam para waliyullah
menawi enten tiyang ingkang iman tasih gesang ngoten Mas Herman nggih. Nggih. Sampeyan didodokaken niku saudara panjenengan, saudara seiman sak temenane. Nggih, pun jelas nggih dadose pendem-pendeman ten nggene lemah niku mung tipu daya. Awak niki nggih lemah, terang-terangan mawon. Menungso niku terbuat dari tanah. Moko menika ditipu oleh ilmu-ilmu sing berbau kanuragan dipendhem teng lemah ingkang kita pijaki. Moko batasane ten mriku. Tanggal 1 poso. Ramadan gak poso. Njaluk urip dawa dikei nang Allah ten donya niki. Diparingi. Tapi nggih ngoten. Fisike pun tuwa mboten kuat sampai pekun nyiksa anak. Kate apa ilmu ngoten niku? Nggih, fisik wis mboten mampu pun swidak umat Kanjeng Nabi. Niku mawon wis linu kabeh saiki wis linu wis nyer-nyer apa sik enten mawon. Tanggal 1 poso enten wirite nggih mboten saged kula mangke. Mboten kula mboten ngancen mboten saged. Ramadan mboten poso, njaluk umur dawa dikei. Tapi nggih ngoten niku wau, batasane ten donya mawon siksa anak putune panjenengan pun sampai nglampahi ilmu-ilmu sing kados pendem-pendeman sing ten njaba awak niki wau. Pampen pendem ki ambek mawon ten lebete awak niki melalui sholawat dikir lan tasbih. Nggih niki sing nggarai putra-putri panjenengan dados cerdas, dados ten alam kubur mangke ten akhirat malih kepanggih keluargaipun panjenengan termasuk putra-putri panjenengan. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.